Pramila saking sagung protama sekalian sekitar pinanggahkan 5 marwah 3 kali. Kaparang nyuwun gungan marang panjenenganipun Bapak Tembang Bapak Lurah Joko Sartono. Karwan lihat saking pananggahan jenaripun kadya Yayi Metara katingalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh, bini sepuh ingkang tuhu kula bekteni. Para pangarsa, pangemban praja sarta satreng negari ingkang pantes tinulada, para kawula dasih ingkang tuhu winantuing pakurmatan, sagunging para rawuh, para lenggah, kakung sarta putri ingkang tuhu bagya mulya, para kadang werda taruna, padekan Turirja, dusun Gedhong ingkang kinasih, para kadang pangrawit, Swarawati, paguyuban karawitan, pandularas sak rombongan ingkang tuhu winantu ing Suka Basuki. Murwakane atur langkung rumiyin, monggo kula dherekaken sareng-sareng tansah ngunjukaken raos suka miwah syukur alhamdulillah dumateng ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun lan tasih paring pinten-pinten rahmat hidayah sarta kanikmatan kanyatan wonten dalu piniji menika panjenengan dalasan kula tasih saged kempal silaturahim wonten dalemipun ingkang hamanggugati Bapak Yasa Sutarmin wonten padekan Turireja, dusun Gedhong, Desa Ngadreja, Kecamatan Mojogedhang kanthi mangke kebaing kabagyan miwah kawilujengan. Sagunging para rawuh, para lenggah, kakung sarta putri ingkang kinurmatan, mugi kalilanana kula cumantaka ngadeg semala atur sawetawis wonten ngarsa panjenengan sekalian. Awit kula mestuti mundi dawuh minangkani panyuwunipun ingkang hamanggugati Bapak Yasa Sutarmin sekalian Ibu Sumiyem minggahing gotrah keluarga kinen ngaturaken raos pangraos salebeting batos ingkang dereng saged kawedhar ing lesan dumateng panjenengan sekalian. Ingkang sepisan Bapak Yasa Sutarmin sak gotrah keluarga
ngaturaken agenging panuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung awit anggenipun gadhahi damel netepi reh darmaning tiyang asepuh amiwa siwi hambayang kari atmojo pawestrinipun ingkang sesilih Dyah Ayu Rara Retna Setyaning Sih Rara Retna Setya Ningsih ingkang sampun kadhawuhaken kalian Bagus Haryanto Atmojo jalunipun Bapa Suwarna sekalian Ibu Supatmi ingkang pidalem saking Cale RT 03 RW 0 sekawan Desa Ngargoyoso Kecamatan Ngargoyoso wondene ijab kabul suci sampun kalampahan rikala wau enjing wonten dalem mriki kanthi manggih widodo wilujeng kalis ing sambikala jangkep kaping kalihipun awit saking bombong bingahing penggalih menggah kerawan panjenengan sekalian lumantar kula Bapa Yasa Sutarmin sak gotrah keluarga ngaturaken pambagya wilujeng rawuh wilujeng dalu katur dumateng sagunging para rawuh sadayanipun ingkang saperlu dipun suwun nderek hangestreni pahargyan wonten ing malem midodareni ratri piniji menika saha mugi keparenga paring tambahing pangestu dumateng Sri Temanten Sarimbit mugi-mugi anggenipun mbangun Balewisma sageta atut runtut rukun makmur dumugi salajeng-lajengipun sageta mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin sagunging para rawuh para lenggah kakung sarta putri ingkang kinurmatan boten kathah lumpen Bapa Yasa Sutarmin sagotrah keluarga ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur dumateng para sanak sederek tangga tepalih kadang kaneman ingkang sampun paring panyumbang pambiyantu ingkang wujud arupi punapa kemawon saengga saged ngenteng-entengaken saha ngrancakaken dhateng lampahing damel Bapa Yasa Sutarmin sagotrah keluarga ngrumaosi tangeh lamun saged mbales sedaya sih kadarman panjenengan namung sagedipun ngaturaken matur nuwun lan nyuwun dumateng ngarsanipun pangeran mugi-mugi sedaya sih kadarman panjenengan tansah pikantuk leliru ingkang kalangkung ageng saking ngarsanipun pangeran sagunging para rawuh kakung sarta putri ingkang kinurmatan sinaosa anggenipun badhe kagungan damel Bapa Yasa Sutarmin paripaos sampun tebih karacik cedhak katata parandene dumugi tumapaking damel tasih kirang ing samukawisipun nyuwun pangapunten langkung-langkung mbok bilih para kadang among rawuh anggenipun nyamametaken caos papan palenggan dumateng panjenengan sekalian tasih tebih saking pengangen-angen panjenengan nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun boten kathah lumpen mbok bilih para kadang Karang Taruna Padekan Turirjo gedhong anggenipun lados caos boja krami sawontenipun kirang trapsila kirang subasita saengga boten nuju prana penggalih panjenengan sekalian ugi nyuwun pangapunten sagunging para rawuh para lenggah kakung sarta putri ingkang kinurmatan awit wonten papan pahargyan wonten ngajeng panjenengan sekalian sampun sumadya boja krami sakwontenipun mugi keparenga panjenengan sekalian kula dherekaken hang rahapi ngedapi sak keparengipun kanthi mardu mardikane penggalih dumugi paripurnaning gati pahargyan wonten ing dalu menika sinambi hamirengaken saha amriksani seni budaya
paguyuban karawitan Pandularas saking Sragen ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Haryanto ingkang sindenipun dalu menika wonten sekawan. Alhamdulillah nggih iso nggih tombo adem nggih Mas nggih, Pak. Ampun guyu Mbak ngun nggih tombo adem tenan ya repot. Mengke dipun gayengaken Pandularas nggih pun dangu mboten kepanggih kalih kula. Soale kula ora tau metu wonten mawon nggih. Nggih nyuwun pangapunten niki kula nyulohi gawehane Pak Kades Pak Joko Saptono. Nggih nyuwun pangapunten piyambakipun mbok bilih wonten kepentingan sanesipun nggih mugi-mugi mengke saged rawuh soale sindene sijine sing nyumbang Pak Lurah ya Mas. Ah jenengan-jenengane arep nanggap karawitan kok tak tembungke gak apa-apa. Gratis ketok ya Mas ya. Yae. Nggih sagunging para rawuh, para lenggah kakung sarta putri ingkang kinurmatan ingkang pungkasan sinaosa dalu menika panjenengan sampun rawuh ananging Bapak Yasa Sutarmin sakutra keluarga tasih nyuwun gungan dhateng panjenengan sekalian mugi keparenga benjing kirang langkung tabuh setunggal kasuwun rawuh wonten ing papan pahargyan mriki awit wisudan panggih adat Jawi badhe kalampahan jam kala wau ingkang kula sebataken ingkang saperlu nyuwun tambahing donga pangestu Allahumma amin. Sagunging para rawuh para lenggah kakung sarta putri ingkang kinurmatan mekaten lan semanten matur kula pinangka taleng atur saking panjenenganipun Bapak Yasa Sutarmin sekalian Ibu sumiyem minggahipun gotrah keluarga mbok bilih wonten atur kula ingkang lepat ingkang kirang saengga mboten nuju prana penggalih panjenengan sekalian mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun panutuping atur billahi taufik wal hidayah akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini Uju Bromo nyuwun pangapunten ing saking dipun. Nek iki gak ngerti katene ya sis kuwi ya. Persis kawu apa sapa? Tumunten wonten secara mugi kapangatur dumateng jenipun Bapak Jepun nyuwun pangapunten selatanipun ngaten. Badhe ngaturaken gedhenipun napa dapapan sora lampira jangkep kasumagaken. Nggih, monggo. Nggih, sembah nuwun Mas protokol ingkang ngatur acara bilih kalau dipun paringi wekdal keparenga ngaturaken pungeling gending ananging ing mriki namung minangkani kadang kala anem Adi Mas Yoso Sutarmin Sakrawarga bilih keparenga kawula nderek mangahi bagya anggenipun kagungan dosa mantuk mugi-mugi wilujeng pingitan ngantosipun pungkasan. Bilih ing mriki kawula keparenga kagem nyuwak sepining swasana ngaturaken sepindah bawa kenya Kediri mangke kadhawaken majemuk mangke kalajengaken odo-odo srepek pangkur palaran komplit menika kagem ngedun damelan menika sakderengipun kawula wiwiti dumateng masis supados dipun pathet rumiyin mangke ingkang boten dipelitet mangke nek pripun nggih arep kula niku nggih sithik edang patone rata ngaten
Rano kasang saya bayata titesipun diayukan nyoka
Dadap tikeng